Rabi tapak pepacala PPDB 2020 wis dibuka. Ayo cepetan daftar sedurung ketinggalan. PPDB siapa ya? Takon lah mong eang, mong eang ngerti. Iya, mumet lulus nang jalur corona, disinau les, arep tobat dadakan, sering sholat, ben lulus malah karena ujian. Malah ujian nasional diganti ujian kehidupan. Padahal anak-anak ujian nasional bocah-bocah jadi akeh sing rajin sholat. Assalamualaikum, Ang. Lagi ngapa? Waalaikumsalam. Lagi ngitung-ngitung makin rambut. Hah? Jadi gue udah pegawain temen? Ya, gini mikir lah. Bocah aku ngandelan temen. Sem lah, ya mbok, Ang. Ang, berinyo mau macan yang HP? Aku PPDB 2020. PPDB sih, panganan apa, Ang? Malah, pikiran aku tangan antok. PPDB kue penerimaan peserta didik baru. Dewa kan melu lulusan jalur corona, berarti dewa kudu melu PPDB ya. Lah, nak orang melu sih, apa kau orang harap sekolah? Ya sekolah, yuk daftar. Caranya sih keburi be. Krungu sih pendaftaran PPDB 2020 kue lewat daring. Daring siapa? Panganan apa mending kue? Bocah, pikiran aku mangantuk. Daring kue online, lain kue bahasa Inggris, bahasa Indonesia nih kue daring. Lainnya cintailah produk-produk Indonesia. Buatan yang, nah umat bahasinya lelek, orang kabe wilayah sinyal main. Iya pancen, mah anak 5G malah kartunya silang ke sinyal. Ya wes, solusinya dewek langsung bae mang SMP. Jangan lupa daftar nak, mesti bisa. Lah, persyaratannya siapa? Dewa kan orang ujian. Ya berarti orang kaya, orang-orang nilainya nang ijazah. Dokumen lulus SD, karo nilai semester CJ genjok kere. Lah, gue sih jalukan nang di. Nang pasar. Nang pasar? Berarti tuku, jaluk, angin jaluk itu mau ibakule. Ih, gilang. Ya nang sekolahan lah. Saing jaluk ya ngasuk bok siki wis sore sekolahnya ya wis tutup ya wis aku mainnya kurgap takon ya wis nyontok balik sit ya ngasuk kok tak ambiri wis ngena balik kan akan nemu gawe nyungut. Waalaikumsalam. Nggih monggo Elhan kali Gilang mlebet. Pak Bro. Ya. Elhan, Gilang ajeng nopo? Deneng esuk-esuk temen pun teng sekolahan. Ajeng mundur rapot nggih pendaftaran TPDB 2020. Oh, nggih. Mungkin tak pundutaken riyin nggih. Nah, Elhan kali Gilang
ajeng daftar teng pundi? Insyaallah teng SMP Negeri Maju Ora Mundur, Pak. Oh, ya saya niku lah pilihan kelorone teng pundi? Milih kali nopo, Pak? Nggih, kan PPDB 2020 kuwe jadi milih rong sekolah, anak pilihan pertama, anak pilihan kekali. Pilihan kelorone nang SMP Negeri Sugih Ora Kere ya, Pak. Oh iya sae. Ya niki berkase kagem Gilang lan Elhan mungkin nggih daftar surat keterangan lulus saking SD nggih. Nggih Pak Guru, namung saged ndongaaken. Mugi-mugi Mas Elhan kali Mas Gilang nggih ketampan. Amin. Nggih matur nuwun Pak Guru. Nyuwun matur nuwun nggih Pak Guru. Nggih monggo atas-atas nggih Mas Elhan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Halo, ya Pak. Ayo jare gamang SMP. Bosit, mama kata gendang sit. Asem lah ngenteni mung kedendan dan ya kaya ngenteni kong reo Melayu. Sabar lah. Wong wedok kaya ke babiumu, Bok. Gilang, yang mamak mau retak-retak, kok? Kok sabar lagi dandan, kok? Wow. Ayo, mangkat. Mamaknya siap. Asam lah, sesuai ninggau nih, biungku lah. Dandan lara-lara pada baik. Habis tuh, mangkat. Larene yuswane pinten, Bu? 11 taun iki, Bu. Wah, esinem nggih, Bu. Nggih nyuwun pangapunten nggih yen tesinem larene mboten saged ditampi amarga masih akeh sing luwih tua. Lah deneng, Bu, bijine ya urung dideleng kok wis ditolak. Deneng, Bu, masa kok gara-gara umur ora ditampak? Ya wis, nyameli jalur seleksi bae. Umahku kan edek, kangkene paling 100 meter. Mimawon pula, kuatane pun telas. Terteng SMP Negeri Sugih Ora Kere mawon, Bu. Lah aduh kuwe, Bu. Jere sone sih dipilih sing edek. Umay edek bae bae ora ketampak. Apa fungsine sone sih, Bu? Ya wis, nek anakku ka bisa loro-lorone, kie anakku daftar jalur prestasi bae, Bu. Wingi menang lomba balapan pit. Balapan tingkat pundi, tengen di tingkat kayu mah bae, Bu. Kiringi anakku menang kulit piala balapan karo Elhan, Bu. Walah, wow. Balapan ilegal digawe dewek-dewek malah dianggap prestasi. Prestasi kue yang tingkatnya kabupaten, provinsi, utawa nasional. Ya wong ki apa ketampa, Bu? Ini Mas Jody ketampa, Bu. Umure wae wis 17 taun. Jadi umure kan lebih tua, ya ketampa. Ah, 17 taun, Bu. Ki pendaftaran peserta didik baru apa KUA? Tuh, temen. Ini bilang, Lik. Asem lah. Siapa jenengmu, Jody? Jomblo ditinggal mati ya? Salah. Meke, anak era ketampa malah pelampiasan mengaku. Kau itu teman temen daftar sekolah. Siapa kandungannya? Waktuannya apa? Dihitung mulai dihitung tua. Boten lah, aku tua. Nang SD mergane tiap kelas rong tahun. Kelas IC rong tahun. Kelas loro rong tahun tekan kelas 5 rong tahun. Oh alah, kau mau udah pinter. Kau mah bodoh sing akut. Kau deleng nilainya anakku. Orang abangnya.
ujarku sinar rambut dan nilainya abang kabel lah. Kue abang warna pulpene. Maksudnya kue nang dur kakak FKB pinter ya anakku. Ketampe ya sing ikhlas bu. Apa gunanya sekolah kur nampak bocah sing pinter? Kalau ngajari bocah sing urung bisa menjadi pinter bu. Yulang, lang balik ketampe orang yang kene. Assalamualaikum. Yo. Assalamualaikum Pak Guru. Ya, waalaikumsalam. Sinten nggih? Oh, ibune Gilang, monggo mlebet, Bu. Nggih, Pak, matur nuwun. Oh, nggih, ngapunten ibune Gilang, enten napa nggih mriki? Niki Pak, putra kula Gilang mboten ketampah teng SMP Negeri Sugih ora kerek. Kepengin sekolah zaman ciki be angel teman. Tua wis mumet mikiri biaya lan sangone bocah malah ditambahi mumete milih sekolah bocah. Hi, ampun kados niku Bu. Lah saniki kathah tiyang pinter, lan nek anake namung SD kepripun? Saniki anak niku nggih kedah 9 tahun wajib belajar. Napa daftar mawon teng swasta Bu? Swasta larang Pak. Bojo kula yang mboten mampu. Nggo madang abendinane ben dadakan golek. Sekolah swasta sih duit saking pundi Pak? Lah kados niki mawon Bu, Mas Gilang didaftaraken teng pondok pesantren mawon. Lah teng pondok pesantren malah lengkap. Enten ilmu tata krama, enten ngaji lan ilmu dunya. Pokoke paket lengkap lah. Kagem dhewek sing wong cilik ya. Insyaallah terjangkau lah nek teng pesantren. Oh, nggih leres Pak, nggih Pak. Saniki negara ora mung butuh pinter dunya, tapi butuh pinter atine. Ben ngesuk dadi pemimpin aja gampang korupsi. Nggih, leres niku Bu. Nek putrane teng pondok pesantren mboten enten rugine lah pokoke. Tapi Pak, bocah kuwi si manut. Biasane bocah sing di pondokna kuwi nakal. Ih, mboten kados niku Bu. Niku pola pikir sing salah. Padahal saniki nggih enten pondok pesantren kang modern sing langsung dididik langsung oleh kiai. Nggih, saya banget Pak. Nggih matur nuwun Pak, wis jamane. Nggih pun Pak, kula aja mangsuri nggih. Assalamualaikum Pak, matur nuwun. Nggih, waalaikumsalam. Monggo Bu, atus-atus nggih. Nggih.